Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
Segenap para tamu undangan, semoga ya malam ini menjadi ladang amal ibadah buat kita semua. Dan seperti kami utarakan tadi, sesaat lagi nanti ada ya cerita legenda, ya cerita bersejarah yang akan dipandu Bapak Raden Culeng atau Kang Raden Culeng, juga nanti ditemani Watiru bersama Wakaji Bouk. Sekali lagi semoga ini akan menjadi satu medium sarana untuk memperkaya hasanah wawasan pengetahuan kita tentang sejarah. Ya, untuk itu langsung saja nanti silakan Anda semua menyimak dengan seksama ya. Yang terhormat Bapak Raden Culeng bersama Watiru juga Wagandul, silakan. Ya, Bapak Raden Culeng ini sosok yang sangat familiar bagi kami ya, keluarga besar Nirwana Mandala. Juga Watiru, apalagi Wakaji Bouk. Ya, sembari menantikan beliau-beliau hadirin, tentunya Sohibul Bait Bapak Sukawijaya, Ibu Susi Arzeti, harapan kami insya Allah doa kita semua sukses di dunia, juga sukses di akhirat. Sukses di dunia tiada lain tiada bukan adalah dengan ilmu. Ya, tentunya Bapak Sukawijaya ini seorang pencipta lagu, semakin menambah kreativitas tentunya untuk semakin lebih sukses di dunia, menjadi seorang pencipta lagu yang handal, pencipta lagu yang sukses. Jadi pencipta lagu juga ada pesan moral ya, bukan hanya lagu yang menjual mimpi, menjual angan-angan semata. Jari wong wanantarane lagu sing bisa kanggo pekeling wong urip ning alam dunia, kuh kelebihane Kang Sukawijaya. Ya, semoga Ibu Susi Arjeti, Bapak Sukawijaya ya, sukses di dunia, tidak kurang sandang pangan, memberi manfaat buat masyarakat banyak. Amin. Lebih dari itu ini ya, dengan berdirinya tajuk Abang Adidah sebagai sarana jembatan untuk sukses di akhirat nanti, memperbanyak amal ibadah. Insyaallah amin ya. Di sini ditajuk Abang Adidah, semakin banyak kegiatan keagamaan, insyaallah amal ibadahnya mengalir ke Bapak Sukawijaya, Ibu Susi Arjeti. Amin. Allahumma amin ya robbal alamin. Amin. Baik, langsung saja kali ini ada Bapak Raden Culeng, Watiru ya, Wakaji Bouk, tentunya dalam sketsa ya, cerita bersejarah ya. Silakan. Boleh kasih tepuk tangan Bapak-bapak, Ibu-ibu, silakan. Amin, terima kasih. Thank you.
nyarani lo temen sini. Eh, perangsa kita masuk ke ditanggap. Tekang kene ngarepan tajuk. Lailah lo, wis weteng ke warga nang kopi maning kopi maning. Lamun dibedel kopi kabeh sie. Bareng korup pisan mau ku boga terang mah kopi luwak. Beli ura persan bedake penyanyi. Lailah lo. Isun penyanyi paduan bae jar kita ke dibuang ya. Iku pas bae putih aku pada karo kopi luwak. Wah tak inung wangi temen. Aduh, lailah lo beli ura kopi luwak. Wis karuan batur kita hilang siji kini. Bocah budek hilang pisan. Aduh. Eh, lah kasih nyenggak kita Samudin, mendi Samudin. Aduh. Bengikin penyanyi sejen kabeh. Oh. Sampai kita gak berubah warna. Biasa mah topine putih, kin masalin rio. Topine ireng. Ku, kini kita juga abangan. Aduh, lailah lo. Yang nembek ke waru tajuk anak kupingi. Eh gemuyu bae bocah ya. Aduh la ilaha illallah. Bukan kita mah ditanggap di sandiwara. Eh tekan kene kuning tajuk. Wih bocah. Aja anu barang. Aduh iya. Ku penyanyi ne ora pada kumpul kabeh ning arep. Ndeleng popi biasa goyang hebokin menggo jiblab. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah masakarat asingana ning kene. Wah lu kaget bocah pak bu. Batur kita ke duduk bulus duduk kura kin arane watiru bina remaja mumpung ora ditanggap tak candak bae. Aduh bocah kumpo tuwis. Duh lah kok wong edan. Alhamdulillah ketemu karo masyarakat singana masyarakat masyarakat maning-maning masyarakat bocah galak temen masyarakat. Perkenalkan nama. Nah, bener. Perkenalkan nama saya. Iya. Ustaz Wahyu. Aduh temen ruk. Apa sih? Ustaz Wahyudin mau beli burak barek kaya sirak. Ya Allah. Bocah ya. Eh, sirakku mendi bae. Apa sih? Apa? Mulati munyer-munyer kok si pegel. Kita ku mulati sirak. Mulati kita ke pokok koning suka. Iya. Suka sun. Hari kaji buku mendi lagi dolan jening pabian ilir pabian ilir ku si tegati ning Jakarta ne langka subhanallah. Eh tiru apa sih ya kita ning pabian ilir sirane gulatan ning Jakarta napa gulati sila ya mangsa ngara ketemu pitung dina pitung bengi gak ya Allah ning Jakarta lah kau wong wong cih pada kenang covid dah. Mbuh beli weruh lah wong-wong ning Jakarta. Semana pirang-pirangnya? Semono wong pirang-pirang iku langka. Eh anane apa bae? Anane orang semua. Aduh. Eh ya orang ku wong ru. Ya Allah ya Robi. Eh wong Jakarta ku sejen ya omonge karo wong Wanantara. Sejene terus-terus ning Jakarta ku ditakoni dina wong Jakarta. Priwen? Ih, Bang Tiru. Iya. Mau ke mata. Ke Cungur. Lah, eh ke mana? Oh iya, Bang Tiru mau ke mana? Nah. Itu sun mau ke Slintut. Anu mau ke slim ke situ. Iya, ke Simulut. Ke situ. Pegel cemerang ya karo wong budek. Itu mau mono. Ke situ. Iya, mau mono ku. Lah, mau ke situ. Ke situ. Lah, ya lo tau krungu. Eh, sira ku bisa ngomong Jakarta. Ah, ya kita mah ya bisa, Ru. Eh, wong Jakarta ku bakal ngarani reyang ku sapa? Ya saya. Sapa kan ngarani kaya? Ya Sugi. Sugi kewalik kunu sirak bakal ngarani Sugi kaya. Kaya. Bakal ngarani Wedus. Ya Wedus. Wedus. Iya, kambing. Oh. Seumpama sirak Sugi Wedus. Ya saya kaya kambing. Ngedan kunu. Kaya kambing. Ya kaya Wedus. Ya Allah pingan reine kaya cempe. Idih, waco. Ya Allah, hey, hari sila kuning kene kini klenteng lagi ya. Hey, woi. Apa?
Wah. Apa sih moni? Duduk kentren kini, duduk kentren. Mushola ku tajuk Abang Adida. Tajuk gini ru. Jaman bengen kini model kayak kenen kayak keraton kini. Lo tajuk bagus temen bocah. Biayai gak kini ru. Ya Allah bocah tajuk. Kesambet rasanya mah. Tajuk. Iya tajuk mushola. Oh iya. Delengan regane gak murah ini. Aduh tiru sembarangan sih. Tajuk mengkinen si regane kipira. Kinki memeriak meliaran kini ru. Meliaran mata niga. Sampai tok mobil kini tok motor sih pengen gawe tajuk. Orang andel takoni wong kinen ki murah. Murah. Iya tajuk gawe tajuk gini. Gendenge baga sirapira kudu gendenge be ku sira ku coba. Oh iya. Ah durung batane ukiranane. 2 miliar golongan ya. Kurang luwih. Sobut nyorang pernah takon mau ku. Bisane sobut. Reangku mau ku ketinggalan genang Raden Culeng. Terus ketinggalan genang Kang Lebe Wahyudin. Dadi ngojek sikana mene mudun ning kono. Iya. Ning kono kan ada tukang ojek. Iya. Ning jembatan. Iya. Mang jembatan tukang ojek cun. Mang tajuk anyar kepira regane. Iya. 20.000. Ji. Dadi tajuk regane. 20.000. Ya kok mah tuduh regane tajuk. Regane ojek. Iya regane ojek. Lah. tajuk regane 20.000. Hari bokat kita mah regakin tajuge 20.000 ku. Kun mah kunu regane ojek marani tajuk 20.000. Siapa cah? Ana wong kejepit tah. Lah kau wing. Uang kono, ana wangi. Iya lah kau uang. Uang wing. Wing karo wing. Oce ya. Iya lah kau wing. Wing karo uang. Lah kau wing wong. Aduh, tak salat karo bajeng kok, Pak. Kau wing. Watuk cekek kenang kolorna tah. Mangkane lagi usum penyakit kopek 19. Kopek 19. Ditaruh ngendi lagi loro be pating grawil. Duh, sangalas ditaruh batuk. Penyakit cakin teh corona covid 19. Oh iya covid 19 nih. Korong ira. Aduh. Korong ira biru corona. Iya, corona. Maksud korong ira. Sok nganggo masker sotin ki bagen sira ditutupi ki. Barangnya pada mambu abab dewek sira. Kenang jengkol. Ari botar makin kutang era binira patah ke ruak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wong emang jiruk. Anak jiruk. Jiruk. Jurig. Diwalik-walik ngarani jurig jiruk. Jurig. Setan kah? Setan merkayangan. Sing katon ning gula oli rezeki. Sing pura-pura beli katon balik sing kene mencret. Aduh daripada mencret katon be ah. Sing mau ndi wong e sira mah mencret. Tiro pura-pura beli katon mencret. Reng mah beli katon mah. Beli katon kan ya sira ku. Beli katon yakin demi Allah. Katon yakin wong e. Sapa? La ilaha illallah. Kodin. Si mau wong ki pengen kenalan. Las. Ya Allah, wong kok si ambune bagus. Ah, kewalik. Ya Allah, wonge kok si wangi. Iya beli. Kewalik. Kewalik riyen. Wonge wangi konon. Bagus. Iya, bagus. Iya, sira ngomong mono. Mas kenalan. Nah. Wong ganteng temen ya Allah. Kayak tiru jaman bengen. Saparane Mas. Takon sapa sampe narane sapa rada butek gini mas kita sing takon dikit iya cia kune takon sira ya srog ya mono takon nih saparane li duwe gamarasa kini sampeyan gitu ini ngumbang iriak disangka umah pasang emang sing ditakon iku sira rusira mono disangka aku pondokan sampeyan disangka kenteng nggih. Bocah kok dingin mas takon dingin sampean kuarane sapa
Kula arane Raden Juleng. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh wong mati kun mah golongane tebom kun. Raden Juleng. Setek cakaraine kok Raden Juleng. Ya Allah, bagus temen cok. Ya benar. Duduh. Weruaran wong Raden Juleng nembe weru wonge. Weruning endi sirahku? Ah, weruning bioskop ka. Bioskop. Sing cilik kan bocah kan arane YouTube. Iya ning curutku. Curut pisan YouTube. Ning YouTube. Nah, iya sing ana gambare. Iya, ya kun wong. Raden Juleng. Dudu sampeane sapi, kebokin mah kene. Kacang ece-ece kebok jeung arane Rian. Sapa ika si sampeanku? Arane kula Tiru. Bapaknya kula arane Warto. Oh. Tiru Bin Warto. Oh, iya. Bener komplit. Sampai komplit. Dari kula Raden Juleng. Bapaknya. Bapaknya Endah Durokmin. Durokmin. Iya. Raden Juleng Bin Durokmin. Iya. Cocok. Kien Kaji Bo'uk. Iya. Bapaknya siapa sampean Bapak Kaji? Atang. Atang. Oh, arane Atang. Iya. Jadi Kaji Bo'uk binatang. Wis. Ya binatang. Masyaallah. Nyewot siraku. Ora ngesatorne mawak apa? Sira arane sapa? Bo'uk. Bo'uk. Iya. Bapane Atang. Atang. Iya. Gawe KTP ning balai desa. Iya. Nama saya Bo'uk. Bapane Atang. Iya. Bo'uk binatang. Aduh. Bener kok dengan kuno Bapak Kaji. Wis bisa mene. Arep mboke sampean sapa? Arane komplitisin ya. Ah, bakane mbokere yang arane Warkijem. Warkijem. Tiru Warkedopan. Tiru. Binti Warto Rakijem. Warto Rakijem. Kayak Bu Yutri yang bapaknya digawa kabeh. Kita mah wasiah. Wasiah. Iya. Berarti Raden bin wasiah. Bin Durokmin. Durokmin wasiah. Wasiah. Ah. Bapak Kaji Bo'uk Uwas. Oh, Uwas. Oh iya. Kaji Bo'uk binatang buas. Nang nyokot sirak. Ya Allah. Ya kabrantem meninggalnya belenak-belenak kok liye. Wis. Beli apa-apa. Ya iya hari wadon mah dibeluke bu. Iya. Wong arane mbok reange buas dadi buas. Aduh. Ya iya Kaji Bo'uk binatang buas. Biar yang marep nyatak sirah. Wis, sebelah kene iya. Dicampur sama masa peragata. Iya, ini di acara yang masih dawak ini. Oh, masih dawak. Alhamdulillah. Dureng nganggo grabagan kuno. Nambah ketemu karo masyarakat Wanantara. Oh. Dan juga Bapak Kubu Kadir seperangkat alat sholat. Hey, alat sholat tak sembayang sirah. Bocah. Hey, sebelah kene. Seperangkat desanya paling arabe digebugi ku. Wis menang hari beli ditak gebug ya bocah ku mamambra meble. Bapak Kubu Kadir. Iya, seperangkat. Hah? Alat gebodan kok. Alat sholat. Alat tabes kana. Seperangkat desanya. Seperangkat desa. Toliga. Sing awet mau acara ku kunu rame. Rame. Acara ku rame. Rame. Enakan habitan sore ku. Ya wis. Sing pertama. Pertama. Marawisan. Marawisan. Sawise marawisan pembacaan kitab suci. Kitab suci. Oh. Siapa kan sing waca? Siapa kan akan kah? Anak Habib. Nah. Kang Habib siapa begini nah. Kan? Sing nomor telune acarane marhabanan. Marhaban. Sing dipimpin dipandu. Ning Bapak Habib Umar bin Yahya. Alhamdulillah. Iya. Sawise acara marhabanan. Marhabanan. Kiyen acarane guyonan je. Iku sing guyonan nang pucak kuwon ku mengkita-kita. Hari pokok kita mah tarling ru. Tarling. Padha suci arjeti tarling. Panggung aja pinggir dalan. Iwas orang dangdan saya iya-iya ning kersem sampai ake uler.
tekan kene. Tekan kene blas lah ke panggung-panggung bocah. Kune pada ning sor kabeh. Ada bae gen raga blokot ra meneng sandiwara. Iya. Gua sering sih mau celingok, celingok, celinguk. Celinguk. Iya, celingak karo celinguk. Nah, borong anu tekan kene cih kelenteng ini. Rokek terus ada ya Allah. Kin di pai weru batiru. Oh, oh. Bapak Jibouk ya. Mau gak kula kajak malagi zikir kana. Oh, hai buat kita mamangan kacang lagi. Ning kene geger. Geger. Geger ana topek 19. Oh, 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 oh. Ya mau sampean sih kana. Merinding. Covid 19. Oh, oh. Kanda sing beli karuan. Iya. Sebenere kini ning dina Ramadan. Kini ya. Dina kang suci. Dina Ramadan kini. Ramadan, Ramadan. Ramadan. Ramadan seharusnya sampean iki berbuat baik. Tekaning kene iki diundang. Watiru karo Bapak Haji Boong. Termasuk kula Raden Culeng pribadi iki kongkon ngadiri ngormati peresmian tajuk Abang Adida. Oh. Rek iku man den lagi winang-wingi di kongkon genang nok sus nanok sus asapa Susi Arjeti iya di kongkonok sus Sulawesi Susi Arjeti tiru lu ari beli di gedik bu cek mana meleda mele cek meleda meleda nah ini cendek pingat sus kayak anaknya mawa su sus su su si si ar ar z z t t Susi Arjeti ku lah lah ku berres si ngomong ya Susi Arjeti ya ya murunak Sulawesi kurang kudu Sulawesi Kalimantan Sumatera apa sih latih belum bisa ngomong Susi Arjeti ku angel ngomong Susi Arjeti ku bisa iya kalesan badut aduh ya ampun menang jadi teka meneki kokon guyonan beli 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 kokon memangan beli beli tujuane tujuane hormati sing pertamane ngadiri peresmian tajuk Abang Adida. Mulane watiru karo Bapak Haji Boong berlomba. Bo jare Bapak Kiai hari sebenarnya makin dalane Bapak Kiai ya beli. Tapi ngelingaken karo Bapak Haji Boong termasuk karo watiru. Gusti Allah kin janjiaken apa ji? Karo hambae. Iya. Bo bakal siapa sing bisa gawe tajuk atau musola? Bo gawe umah yang pangeran. Gusti Allah. Bakal ling sorgane ku digayakna maning. Ku winang wingi ku pada bae gawe umah kuno. Gawe umah. Gawe umah dewe pribadi. Gitu. Hari kuno mapa. Umah manuk gitu. Tiru. Hari kandang hari kan madu rumah. Kandang manuk kaliwas bera gram. Umah manuk. Jadi mengkonon. Iya jadi iya. Jadi kudu mensyukuri. Alhamdulillah. Mudah-mudahan sing hadir ning kene ning acara peresmian. Masjid apa tajuk musola Abang Adida iki ya beli rakyat Wanantara kabeh sing hadir ning kene diparingi kewarasan. Amin. Aduaken sing segala penyakite. Amin. Oleh rahmat dan barokah saking Gusti Allah. Amin. Oh, bener. Bener. Oh, mengkonon hari bapakku kadriana belia. Ya ana ning kene. Oh iya iya. Jadi kudu mensyukuri. Jare Bapak Kiai. Iya. Sapa wong sing sering mensyukuri nikmat saking Gusti Allah, ku bakal ditambah nikmate. Tapi lamonan wong sing ora bersyukur, bakal oli aja. Oli aja. Jare Bapak Kiai Kiai Wahyudin ka. Iya. Al amalu minal iman. Apa kono? Apa kono bisa ngomong kodonku? Sing malu-malu beli duman. Paingan berkat entok bae nang bocah kieu nganane ora ilok malu beli sinan asale teka-teka ganti prasmanan beli urang prasmanane ditaruh nang arep kersem puas campur kersem jadi mudah-mudahan sawise ana tajuk iya Abang Adida, Adida. Mengko ya beli ya. Berguna kanggo rakyat Wanantara amin lan kula dongakaken kanggo Mas
Sukawijaya. Sukawijaya. Nok Susi Arzeti. Sehingga we sarana tajuk abang iki mudah-mudahan didawakakan umure. Amin. Rumah tanggane sejahtera. Amin. Digampangaken rezekine. Amin. Slamet sakeluargane. Amin. Krungu bile Kang Suka, rumah tangga sing sakinah, mawaddah, warohmah, watarmin. Wis labasan bakan lho tekan gua saudah gua darkem sih sama mana-mana ki ngomong-ngomong ken ki Den iya reang ku jarenok Susi Arjeti karo anuku karo Bang Sukaku iya Raden Culeng dia bakal bedah bedah siapa bedah tanggul bedah sarung beda soal krungu beda hebat aduh durung tutup wis diomongaken sih mulane sampean tegawa menesoten artine kongkon ngibur ayat wanantara amin ku sedurunge iya tujuane kinki kolaborasi DND apa artine DND dongeng karo dakwah sing dakwah siapa ya sing dakwah yaiki Bapak Kyai Hasan Wahyudin. Oh kita. Lah lo kita. Aduh temen tiru arane sapa sih? Sira ku tiru arane ku aja nyaru-nyaru bae. Sira ku tiru dudu Hasan Wahyudin. Dikelingan. Ai dikelingan ngaran dewek. Ya ampun. Are yang tiru dikelingan. Aduh lah lo. Iya korup karo turi. Ya ngono ya semua ku gawe arane yang sing bener. Iya. Jadi tujuannya kula ke tiru iya. Karo Bapak Haji Bouk mengkone nyumponi penjalukane rakyat Wanantara. Mungkin kabeh. Iya jalukan apa? Iya. Sing dibedah sing bakal jadi ongengaken. Bedah sejarah apa? Kula pasrah karo wong kene. Kita ki mau kana terobosan. Terobosan. Iya, ana request jare basa sekin mah. Iya. Jaluk kita kaje berhubung desane kaje ning Wanantara. Iya. Jadi asal usul Wanantara puji priben. Yang pusin takuna dewek ning Bapak Raden Culaeng Sunda. Oh, iya mau gua ning enggak takon. Takon apa jero? Watiru je. Mene je. Kenapa je? Apa sumpah? Ki desa Wanantara ku jasale ku priwe asal usul priwe asal sulit asal usul ngomong gedik bocah tak sumpel karo bocah cilik awale ku oh jadi mengkonon je asal usul njaluk beda sejarah ya. Asal usule desa Wanantara kin ki kini den ya. Sing adiri ki ananok anik arnika kini anak ini anak meneh sing maukan. Suci Cirebon ku iya meleset mendik anak bohong meleset mendik iya karo masakrome kedik iya kaya ya syukur hari hadir maya oh iya masakrom iya iku sih di katon-katon kita karo Bos King iya production karom wih akrom arom bukan hari ngelakine tangnok kusi laki arnika nok arnika ikun kulanang cih ya lakini malanang tiru laki maya lanang memang saya bucah uya go hari bengi lep bay jadi dikongkon bedah sejarah asal usule iya. Desa Wanantara ku ya wis tapi sedurunge mengkenen Bapak Haji Bouk piwe kula tiru ingkang kula hormati ku tanggo seperangkat desa ya wis bener kuno Bapak Kuwu lan seperangkat desane nah. Ingkang kula hormati maning tokoh ulama, tokoh agama. Pilih sepuh tokoh sejarawan sing ananing Wanantara Bapak Kapolsek sing bisa hadir mungkin Bapak Camat ya anak lawan personile ingkang kula hormati kaula muda lan mudi tukarang taruna desa Wanantara ingkang kula hormati para alim ulama wabil khusus tanggo Habib Umar bin Yahya sing wis hadir ning acara peresmian tajuk Abang Adidah. Amin. Semoga Habib lawan para koncone rahmat lan barokah dilimpahkan kabeh kula lan sampeyan. Mangga sedurunge kula njaluk maaf karo rakyat Wanantara karo pilih sepuh lan ahli sejarah termasuk ruhun buyut sing ananing Wanantara
menawa kula mengko nyeritakaken dongeng sejarah asal usul Wanantara, anak kesalahan beda pepakem lawan beda pendapat, sepisan maning kula pribadi Raden Juleng njaluk ampurane njaluk maafe. Oh, karena kah jana pribasa saya. Iya. Pripen pribasane Jaya Watiru? Ireng-ireng ning jero sroal. Ah, cucuk. Gatelan ki. Ki. Aduh, bocah ki. Bakas sejen-sejenan kah? Oh, ijo-ijo godong boleh. Pecah. Bakal pendapatnya sejen gak pribadi karena Watiru pinter karena bakal nuka dikelingan lah ilah ilah tak serawat karo bimbi ya bocah artinya beda wong beda wong beda pendapat beda pendapat lain koki lain masakan sejen sejarah sejen sejarah maning sejen sejarah maning iya ya wis ya tapi sedurunge Bapak Kaji Bo'uk ya Watiru lawan pilih sepuh masyarakat Wanantara kulan jaluk doane supaya artine rakyat Wanantara sing hadir ning kene ning acara peresmian tajuk Abang Adidai iki ya mudah-mudahan dipai keselamatan. Amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bener baya patehan. Mangga Den, anu Den kene Den. Ngendi? Iya aja. Kun manjake Bapak Kiai. Bocah ku ya. Ai kin ki. Manjake Bapak Kiai. Bapak Kiai ku gawa kinta sing konon. La ilaha. Ya tole mang saya Bapak Kiai bocah gawa-gawa kursi mah. Eh mol gawa dewek ru. Rengku arep gawa ku jingjing majongit-jongit Kang. Ya bot ru. La ilaha lo bocah ya. Wis mulai. Ayolah di sebab acarane sawise kula iki Bapak Kiai ku Hasan Wahyudin. Iya. Dadi plinonggoni sampean bae. Masih ana sing ditonggoni. Masih ana. Oh, iya. Seacara maning. Kiyen bedah asal usule Desa Wanantara. Iya, sih. Ari sebenere Desa Wanantara ki dudu Wanantara dudu. Apa kuno Den? Wana, wana lan lantara tar di analane wana lantara wal wal wana lantara arane ku kenang apa jih wana lantara sekine wanantara iya apa kono den waktu semono iki ning abade Bupati Wira Penggali sing bergabung lawan wong Landa Residen Cirebon iki Pander Erit arane beli bisa ngomong lan. Ya ya. Beli bisa ngomong lan. Bisane ngomongi n. N the bus. Ya ya. Iya. Bakal jare wong Landa mah n. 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 Bahasa Inggrisnya bakal dan ku. N. Oh ya ya. Jadi ya. Wana entara. N. Beli bisa ngomong wana lantara ku. Oh. Di wana entara oh. Dan disambung wanantara wana entara wana entara berarti lamun n body berarti nang pejet ya ya karena ari n body penyanyi kesering pejet jiwa aja guyonan lolita guyonan mau ditekuk sudah itu jadi kun gua bawa patine kau tahun tidak kun biar enak temen jaru bocah kau sini lendek ayo main sini bisa kayu mah pasangnya mah jebrot si Raru jadi bisa nih wana lantara diganti wana antara wana entara hari wong Belanda beli bisa iya, wana entara wana entara jadi wana entara wana lantara wana tembungnya ini ngalas las. En tembungnya ini karo karo lan lan pada karo tembung ini karo, karo. Tarak ku kali oh. Jadi maunya kayak ya kali karo alas pantesan pantesan iya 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 iku ning abade Bupati Wira Penggala kelawan Wira Penggali Penggali siapa konon Wira Penggala ku siapa kuno dia sing keceluknya diganti arane Pangeran Dharma Pangeran Dharma. Di Pangeran Dharma, Pangeran Dharma ku ya Wira Penggala sebenarnya. Asli ini. Wow. Wira Penggali. Iya, siapa? Diganti arane
iki kahotan. Cokotan. Oh, kahotan. Kahotan. Apa kunuru? Jelema cungure budek ji. Ari kahotan-kahotan iku bahasa Sangsekerta kawi. Artine serakah. Wira Benggala dadi bupati ning Dermayu direbut ning adine. Ya iki ning Wira Benggali. Iya iya iya. Engko temurun Wira Benggali di anak Wira Semangun. Iya. Kota Pakaning Dadap. Iya. Ya pirang-pirang tapakane. Kini ngomong-ngomong dodok beli gini Den. Ya sok dodok Yasro kita mah beli. Beli. Ya bokatnya dok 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 dok. Yang kabel dok iya. Mana setrum itu? Bocah. Wis, sok bagian kita ngadeg. Ya wis. Ya. Wana Lantara. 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 Pergantian aran nalikane Pander Erit Residen Cirebon iya. Sing ditugasaken nalikane pemberontakan Bagus Rangin. Jadi wana entara. Wana entara. Jadi wana entara lan mabli bisa. Nah, cerita wana lantara iki diawali karo tekane sedulur sing Mataram. Tapi lamun kanda awal masa pragata suwe maning ya suwe maning rong bengi ga masa pertuga bagian rong bengi maning sejarah kunku sejarah wanantara berarti rong bengi masa tertuga berarti wanantara kuasale masing mang ratam iku lah mang ratam mang ratim ay mang duh ya mau kasar pak mang matar matara mang ratam ya kupingnya aduh duduk maawe yang duduk ngarani Mataram Mang Ratam aduh Mataram iki ning kenene Demang BI Raden Taka Singalodra wis gelar Wiralodra wis ana gelar ya kono wis gelar ning kene karena abadeku abad wis 16 pertengahan antara 15 ke 16 menginjak ke 16 wis duwe gelar iki Wiralodra gelare aku wis duwe gelar Wiralodra sapa konon sing arane Wiralodra sapa Wiralodra ku sapa kono iki tentara perang sing Mataram sapa arane sapa Raden Taka Raden Taka Taka tang Raden Taka duwe sedulur sapa kono Ki Muhyiddin ku Imam Muhyiddin sakin menenge ning endi endi menenge ning lamaran tarung dadi tukang jahit bener sembarangan ki Muhyiddin tukang jahit kah Dodo Muhyiddin dudukuan dudukuan Dodo Muhyiddin tukang jahit iya Muhyiddin tukang bebek aduh mong bebek bebek Ki Muhyiddin Imam. Oh, Imam. Gunku sawise ketemu lawan Kesumadinata, Pangeran Santri, Pangeran Muhammad, iki Raja Sumedang Larang awal. Oh. Nalikane ilang pusaka Kujang Kencana Mulia, kok sampai mene? Sampai Kujang. Kujang. Sampai tekan lamaran tarung. Iya iya iya. Wis tugel manane? Tekan sikit dikit manane? Kiai Muhyiddin. Nah, Kiai Muhyiddin. Duwe maning sedulur. Siapa? Arane Ki Jobronto. Jobronto. Jobronto ku menenge ning endi kok? Endi kuno? Menenge iki ning Gandok. Oh, Gandok. Ya Allah tadi ana wong menenge ning Katok ku Den. Ih, Katok. Gandok, Ru. Gandok. Bocah monok-monok kena ning Gandok. Ai Gandok. Sing nomor papate? Papate. Jo Rampak. Ngendi kuno genai? Jo Rampak ku menenge ning Pecuk. Oh, menak kena ya? Iya. Jo Rampak. Pencetus anane Jiduran kuya kuen. Oh, iya Jidur. Sing nomor limane? Limane. Ya iki Ki Dermo. Ki Dermo. Ki Dermo. Menenge? Menenge ning Sekober. Kudermo Sekober aduh ya ya parak sing kene mah ning Sekober Sekober duwe maning pembontot siapa kuno arane Biyana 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 diendek reyang Biyana mah menenge ning endi ngarahan ning ngarahan beru pokok leung lunyu kene pe karo ah wis dadi
pitu sedulurku ning kene kabeh. Iya. Menenge ning Dremayu kabeh. Menenge ning Dremayu. Dremayu lho. Nalikane pemberontakan POC. POC. Oh, bergabung antara wong Sumedang Larang, Sumedang Larang karo wong Mataram. Ku. Oh, antuk apa sih? Ya, tiru ki antuk. Ya. Pak ya papa mentut sirama. Ya Allah, bocah ya kok sih mentut siraki. Perang sing ilang meneng bae harus jerit-jerit bae. Duh, ceritanya rada singkat ya. Iya, ya. Bauk ya. Iya. Tuh. Jadi Raden Taka Imam Muhyiddin Ki Jobronto Johra Pak Ki Dermo Ki Biana, iya. Nyai Biana iku diantar sedulur-sedulure Raden Taka. Raden Taka diangkat dari Demang, yeah. Arane Demang BI. Oh. Tuh, sawise perang balik ning Mataram, diangkat oleh gelar tentara arane Singalodra. Oh, iya yeah, iya. Sawise diangkat dari Singalodra, teka maning mene. Tuh, bergabung lawan Wira Permoda, kesatria sing Dremayu, sing Penganjang diganti arane Wira Lodra. Oh iya. Oh. Yeah. Tadi iya, temurun-temurunnya aku ya. Go, kok ceritanya sing awal? Ya wis. Karena cerita kene iki ake sing diplintiraken, ake sing digawe-gawe, ake sing dibuat-buat. Iya, iya, ya, pasti ake. Jadi aja sampai salah paham. Iya, benar. Kenang apa? Kedadian desa Wana Lan Lantara. Iku peristiwane sawise pecuk kedadian mene nalikane perang gulet kelawan Ratu Balingbing Wajah. Iya iya. Ratu Balingbing. Ratu Balingbing Wajah. Atos ya. Ratu Balingbing Wajah itu penguasa yaiki Talang Gantungan. Mendi kuno deh. Mendi Talang Gantunganku. Talang. Hari Talangku wowoan, gantunganku singding dhuwur. Wowoan apa? Jadi wowoan sing digantung ning dhuwur apa je? Kecemek. Kecemek. Lempang singana banyune kelapa mulane ning Talang Gantungan sekine anak pondok kelapa. Iya, paingan beruning kelapa dengan tiru kayak bajing kedadian pondok kelapa. Terus Pranti adu Sewira Permoda nalikane kelawan Andayasari diketuk gawe sumur. Sumur Andayasari keceluke sumur Widadari. Endi kunu Den? Ya lempeng bae delat maning ngono. Ning kene nek anakku sumur Widadari. Ana keceluke sumur Widadari. Padahal mas sumur Andayasari. Salah prungon ta priwen? Salah prungon. Iya. Pada karone nawang wulan. Apa kunu Den asline kok? Arane Nawang Wulan kan Andayasari. Andayasari. Padahal mah dudu Nawang Wulan. Gunkunya. Mung Andayasari iku ayune cantike laksana wulan tanggal 14. Jadi kaya Nyawang Wulan. Jadi Andayasari ayune kaya dene Nyawang Wulan. Kaya Nyawang Wulan. Mung salah ngucap. Iya, iya. Kaya Nawang Wulan. Iya, iya bener. Iya. Di Met Gelise banyak. Di Met Gelise padana yo jemeng Indramayu masa paling dong Dremayu. Iya bener. Teka jeneng Hargolis paling tekan yen memang Regolis. Regolis. Lamun tekan ning Jati Barang. Di Barang. Di Barang. Lamun Puskesmas. Ya ning Kesmas. Ning Kesmas. Iya iya iya. Jadi ayune Andayasari iku laksana Nyawang Wulan. Jadi keceluke Nawang Wulan. Awas ceritanya ki parak-parak kabeh. Iya, lamun merimbit mang tiru urang mamlayu, Duk. Ana sedulur sing dudu ngucapaken. Siapa kuna? Ning pecuk ana. Arane. Ning gandok ana. Ana. Lamaran tarung ana. Ana. Sedulur siji sing durung diucapaken yaiki Kiai Ki Payin. Kiai. Yen sing gak gua cerita kayak gini. Kiai Payin. Kiai Payin. Ningen di gunung di. Menengen ningen di. Kiai Payin ku. Di. Anane ning Wanantara. Oh, sesepuh kene. Pasti anak kuburan sing durung anarane. Ana Den. Ya kun mambu ningen di kenae. Tapi sing jelas kunku makone Kiai Payin. Payin. Iki adi nomor papate Raden Taka. Iya. Ki Payin sesepuh Walanantara. Wanalantara. Sawise berurusan kelawan Ratu Balingbing Wajah. Nah, mau kah dicegah karena
Singalodra wis duwe gelar Wiralodra, wis diakui ning Jambu Gangrum, wis diakui ning Kidang Telangkas Ki Bagus Lah Jakatarup. Bener. Wis diakui ning Penganjang. Dadi kene iki sapa sing babat ki? Iya. Ternyata sedulur-sedulure. Heeh. Oh, dadi di tengah-tengah iki. Ya wis lamun iya memang mong balik ning Mataram, pengen manggun bebarengan ning bantaran si Manuk Rawa, ya wis los babat dewek. Iya, iya. Karena kekuasaane Wira Pramoda. Kekuasaan Penganjang. Iya. Ya pengen madesane Penganjang. Genet. Iya kekuasaan Penganjang. Iya, iya, iya. Karena ari Wiralodra kan anaknya siapa? Anaknya siapa? Anaknya Andayasari, sing patutan karo Kidang Telangkas, Ki Bagus Laha, ya Jakatarup. Oh, oh iya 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 iya. Karena mau Wiralodra Raden Taka Demang Bi Singalodra wong siji. Siji. Wis diaku santri ning Penganjang. Jadi ya wis lo sedulure kongkon babat dewek. Los. Lamun pengen pegenahan mah. Babat dak. Udah di babat. Iya. Kien gini. Ning Kipayin. Iya. Sing babat. Sing babat di Kipayin. Kien ki. Go. Oli restu. Sing Wira Pramoda. Wira Pramoda. Karane Permodani. Oh, anaknya mau kayak anaknya Kidang Telangkas Jakatarup ga. Iya. Ya wis, hari pengen bebarengan malos Mbak Bada Dewek. Jadi mulane lamun benjang mengkoraming jagat hasil karya asil Mbak Bada Kipayin aranana Desa Wanalantara. Iya. Oh, konon ya. Weruh. Arane Wanantara ku wana walan walan wana lan tara tara wana alas lan karo tara, tara kali. Oh. Jadi alas karo kali ndak iya. Degan bisa diarani di Wanantara ki. Iya, kono iya. Asal usul aku ya Den ana penguasane ning Wanantara ku ya ya kuun Ratu Balingbing Wajah iki adine Balung Mastaka. Di. Golongan apa kono Den? Ya ampun, golongan apa? Dia Balung Mastaka. Siluman. Siluman, siluman. Isi rek sebenarnya lahirnya tahun piye sih? 27. Ya Allah, bocah. Kira embo. Wah, arep takoni. Iya, angel bocah. Wis. Ceritanya singkat karena acaranya anak maning iya tasya kula iki yaiki Bapak Kiai Hasan Wahyudin sebab bongkain ini ki nonggoni dudu nonggoni kula nonggoni kiai hari ndeleng tirusin ndeleng apane iya bener wong ya petekel blending ya kaya bulu siku jasin ya Allah orang dari yang bulus kok gila-gila sih ya kandas laka buntut aduh ya mbu artinya puas tabeline aku iya mau tekpai cerita singkat lamun ceritane ya singawit awal kedadian Walantara kediane Raden Taka Wira Permoda Wira Lodra sampai tekang Kipayin, sampai tekang Kidang Telangkas kedadian totoran Penganjang Yasue suwe rong dina rong bengi masa pragata jadi bokat sing pada penasaran soke ngundang DND apa cekono ya dongeng dan dakwah apa mani Jarpanjer kin marpan harapan panjer priben om awa orang ditanggap-tanggap gelemu iya goda dia mbo mbo puas mbo beli mbo bener mbo salah sedurunge kula aturi ya njaluk maape tanggo pilih sepuh Wanalantara ahli sejarah karena mau kula ceritane cerita singkat karena acarane acara padat bener kurang lalabie bulan jaluk ampurane kula akhiri billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mios. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.
Alhamdulillahilladzi ja'alal arda firasha was-samaa'a bina wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lana. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ingkang kula hormati para alim, para kiai, para asatid, para habaib, Bapak Kepala Desa beserta staf lan jajaranipun, Bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, para tamu undangan yang dugi saking Cirebon, Bosking Production, termasuk liputan langsung dari Radio RRT Republik Rakyat Tungcelem. Alhamdulillah sampun sami hadir ning tengah-tengah kula lan panjenengan sami, wabil khusus ya Bapak Ibu panitia penyelenggara peresmian tajuk Abang Adidah kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula teng wilayah Wanantara kang wau sampun dijelasaken sejarah desane kula lan panjenengan sami. Muga-mugia daduya pekeling kangge kula lan panjenengan sami sampai tekang berdirine tajuk Abang puniki alhamdulillah. Lillah muga-mugia tidak dosa kendalan kadue kulak lan panjenengan sami balik maning mengdalane Allah subhanahu wa ta'ala kang bakal nungtun kulak lan panjenengan sami nuju keselamatan awit dunia sampai tekang akhirat. Amin ya rabbal alamin. Wau dijelasaken tentang tajuk Abang puniki bahwasane kenapa diarani tajuk Abang Adidah. Inggi punika mengangkat nami saking gurue Sukawijaya kalian Susi Arjeti ingkang nami Adidah. Sepengetahuan gula ya Adidah niku dikenale kelawan Aki Didah atau Bapak Didah. Beliau itu adalah seorang yang setiap saat, setiap waktu, setiap hari selalu mengamalkan satu surat dari Al-Qur'an kang arane surat Fatihah. Setiap hari beliau membaca minimal 100 kali. Jadi membaca Fatihah kuping ping 100. Karena kini sifatnya pembukaan lan ketika kula lan panjenengan sami kanda pembukaan iku ora ado saking surat Al-Fatihah. Bahkan surat Al-Fatihah itu sendiri kaduwe kula lan panjenengan sami wong Islam iku setiap kula lan panjenengan sami setiap hari paling setitike membaca surat Al-Fatihah iku sadina sawengi paling setitik iku 17. Jadi betapa pentingnya kula lan panjenengan sami kanda tentang Al-Fatihah. Sedangkan Al-Qur'an dewek awal-awal kula lan panjenengan sami buka Al-Qur'an surat pertama niku inggih punika surat Al-Fatihah. Jadi kandane bengi kian ya kanda tentang Al-Fatihah. Kenapa? Karena kini lagi kanda pembukaan. Jadi muga-mugia tajukin iki dibuka kelawan Fatihatul Kitab. Amin ya Rabbal Alamin. Wis dibuka kelawan Fatihatul Kitab dihadiri para habaib, perubahan drastis saking artis Nirwana Mandala menjadi besotan artis kosidah yening bengi kian alhamdulillah. Lillah sampai tekang keder kinki sapa-sapa kinki ora mau dongol ka dongol kin kaya jujun tapi kaya dudu konon ka ora iya sebelah menene tak deleng kinki beli samar cilik-cilik ke mapopi tapi biasanya ki beli makenen kelambi kia tapi ya alhamdulillah. Jadi alhamdulillah itu diucap berulang-ulang bahkan di awal surat dinyatakan alhamdulillah. Lillah alhamdu utawi sakeheng puji lillahi iku kanggo Gusti Allah. Ning kene dijelasaken jare wong ngaji kin arane kalam khobar. Apa aja kang kalam khobar iku? Jumlah ismiyah kang diawali kelawan mubtada terus disambung karo khobar. Tujuane apa? Tujuane ndodokaken Allah Subhanahu wa taala dadi kang paling terpujine tidak bisa tidak dipuji. Ya, kenapa? Karena kalimat alhamdu dalam bahasa Arab itu bisa dicatatkan dengan ahmadu.
ahmaduku berarti saya memuji, atau hamidtu, hamidtu juga saya sudah memuji, atau tahmadun, sampeyan kabeh pada muji. Kenapa Allah Subhanahu wa taala bahkan Kanjeng Nabi ne tidak pernah menggunakan kata ahmadu atau yahmadu atau tahmadu atau hamidtu? Karena kalimat kang paling sempurna inggih punika kalimat alhamdu. Kenapa? Karena muncak maring Allah Subhanahu wa taala. Dadi kinki baka alhamdu tu Allah yang terpuji. Baka ahmadu berarti saya memuji Allah. Kalau saya memuji Allah, orang lain durung tentu memuji. Baka tahmadu sampean memuji, tapi orang lain durung tentu memuji. Tapi baka alhamdu berarti Allah sudah terpuji. Jadi ketika ada orang yang tidak memuji Allah Subhanahu wa taala, berakhir pada sebuah kesalahan. Kenapa? Karena pujian yang paling layak adalah kadue Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah menusa aja kang berhak dipuji atau tidak? Ya menusa arep dipuji apa? Nek kader bisa semono ku dipaining Gusti Allah. Contoh aja kang aja do para penyanyiku duwe suara hebat-hebat ku apa oleh gawe dhewe? Halo? Suarane enak-enak ku apa oleh gawe dhewe? Ora wis singkatane. Berarti bersyukurnya kemana? Kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Termasuk ya termasuk suka wijajane dewek gawe lagu kien, gawe lagu kien, gawe lagu kien. Inspirasinya itu dari mana? Dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Berarti siapa yang berhak dipuji adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kalimat alhamdulillah kene adalah pujian mutlak maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Baka jare wong ngaji kok puji ikut dibagi papat. Ana puji kodim ala kodim, ana puji kodim ala hadis, ana puji hadis ala hadis. Kok ana maning arane puji hadis ala kodim. Jadi puji kodim ala kodim iku Gusti Allah muji maring awake dewek, puji kodim ala hadis Gusti Allah muji maring makhluke, lir kaya dene Gusti Allah muji maring para kekasih. Ana maning puji hadis ala kodim, pujiane makhluk ingatasi Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka titik awalnya adalah pemujian. Satu yang dipuji adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Termasuk kulak lan panjenengan sami awalnya muji makhluk, pada akhirnya tetap muji Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya kalimat alhamdulillah terus disipati kang kaya ngapa lillahi kulak lan panjenengan sami kang rabbil alamin, kang arrahmanirrahim, kang maliki yaumidin. Itu mutlak untuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Baka manusia wis akeh mujine, akeh ngaleme karo Gusti Allah. Maka kula lan panjenengan sami sadar bahwasane kita manusia tidak punya hak untuk dipuji oleh apapun dan siapapun. Yang diberhak dipuji hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kinki dari titik pujian dikit. Kenapa? Karena si arane wateke manusia iku banget seneng banget dipuji. Ya sekian yang nengi apa aneh kader dipuji gak sing dipuji ki Gusti Allah ya. Dan itu adalah menjadi suatu titik untuk kehidupan manusia bahwasane manusia aku pengen ini di alam mong dicemo terutama sing kudungan. Yuk sing kudungan aja kang watak dasare wong wadon apa aja kang pengen di alam. Saking kadang-kadang sing lanang iki beli paham-paham miloket iki. Iya sok wong wadon sepira dugale sepira nafsune almen deluk. Kadang-kadang wong lanang ki alot kongkon ngalem iki wis wuru sing wadone dangdan sing awit sore bulak-balik apa pengen dialem. Sing lanang ana rabi dewek dangdan wis bedakan wis ya sisiran bulak balik ceplok ke siraku bulak balik baca kayak dalang dombret rok ngimput begini ukurannya. Ya kenapa? Karena ketidakcerdasan kula lan panjenengan sami. Kenapa? Karena memang menusa iku pengennya dia alam. Nah aleman kula lan panjenengan sami ngaleme kula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa ta'ala niku ya bentuknya mutlak beda karo istighfar.
Baka istighfar ya kang. Baka istighfar njaluk pangapura maring Allah Subhanahu wa taala. Lah kasih nganggo kalam khobar. Jumlah apa? Jumlah fi'liyah. Astagfirullahalazim. Astagfirullah rabbal baraya. Kenapa? Karena masih ada kebutuhan manusia terhadap Allah Subhanahu wa taala. Tapi baka alhamdu mutlak endeke Gusti Allah. Jadi baka istighfar memasih anak karpe karena kita istighfar bi astagfirullahaladzim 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 supaya apa? Supaya dosane di pangapura maring Allah Subhanahu wa taala. Sawise dosane di pangapura maring Allah Subhanahu wa taala, akhirnya pengen manjing suarga. Jadi istighfar kulak lan panjenengan sami masih ada batas, masih ada batas. Jadi ternyata kulak lan panjenengan sami njaluk pangapura maring Allah Subhanahu wa taala setiap waktu, ternyata ujung-ujungnya mah pengen kelon karo widadari. Pengen apa je? Pengen kelon karo widadari. Bareng widadarine, bareng widadarine kuwi wis diudunaken ning Andika Nikaka. Iya ora kan ya? Widadarine ilang siji sing kayangan muduning bumi pengen ketemu si kakang. Kaya-kaya mau beli kalah karo sing duit mau bengikah. Jadi ternyata widadari nih, widadari beli keru, beli perlu. Engkau terlalu banyak widadari dalam kehidupan gula lan panjenengan sami. Makane puji kang mutlak inggih kudu nika, puji maring Allah Subhanahu wa taala. Semakin manusia itu memuji kepada Allah Subhanahu wa taala, di situ akan terhadirkan rasa rindu maring Allah Subhanahu wa taala. Ketika manusia itu betul-betul rindu kepada Allah Subhanahu wa taala, maka di situ akan hadir kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Maka ngucap iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Oh, jadi mono jakang urutane, mono urutane. Awale rindu maring Allah Subhanahu wa taala, setelah kerinduan itu sangat mendalam, kita butuh kehadiran Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka yang ngucap iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jadi kehebatan manusia itu kapan? Ketika semuanya berdasarkan, berasaskan ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan duduk ibadah sepira hebatnya akan tidak menjadi hebat di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Termasuk gawe tajuk kian, tajuk abang, niatan nang ibadah. Siapa tahu beli tinggonggo nang saking larisnya kok nenek. Ya tapi apa ya, wis bokat beli tinggo dewek supaya masyarakatnya pada kiang nganggo. Jadi ibarat ya wis hitung-hitung sampean duwe mobil disupiri ning wong setoran majalan sos, tenang. Nah iya, jadi gawe ini apa? Semuanya berasaskan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang hebat itu apa? Ketika engkau melakukan segala sesuatunya berdasarkan kontrak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya Kanjeng Nabi dewe ketika dalam kehidupan sosial, beliau mengatakan, ya man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu falyukrim dhaifahu falyakul khairan auli liyasmut. Kanjeng Nabi dawuh, man kana sapa wong kang wonge yu'minu billahi kang ngandel maring Allah Subhanahu wa taala falyukrim jarahu hormatana tanggane. Maksudnya je kang, semua kebaikan dalam kehidupan sosial kontraknya adalah karena yu'minu billahi wal yaumil akhir. Jadi gawe bagus ya kulak lan panjenengan sami duduk karena apa-apa kontrake karo Allah Subhanahu wa taala. Di situ uripe kulak lan panjenengan sami gadange adem, gadange ayem, gadange tentrem. Kenapa uripe beli adem, beli ayem, beli tentrem? Karena kontraknya bukan dengan Allah Subhanahu wa taala, tapi kontrake karo makhluk. Kita gawe bagus karo tangga ku karena tanggane bagus ning kita. Kita akur karo tangga karena tanggane gelem akur karo kita. Ketika kontraknya itu antar makhluk, maka apa yang akan terjadi adalah kekacauan di dalam kehidupan, termasuk calon kubu. Kontraknya karo siapa? Baka kontraknya karo rakyat, baka beli dadi ngamuk. Sok bokat beli ngandel mah. Tapi ketika kontraknya lillahi taala, dadi srok beli
Kenapa? Karena binjang kang bakal ndadekaken ki Gusti. Lah kaya raya teh aja manas-manasi kontra. Mun makuwune wis ikhlas kita melilai ta'ala nyalon ku dadi srok beli. Wis ya kon mawa ya ri kaya konan ya ora baik kita mah bakal beli dijejel ya ketan memang setek cocoga. Ana ning kene sing mekonan. Aya nak teka wong iki. Ngelebanti rang dodoke wong kaya kemen ki. Jadi kontraknya kemana? Kontraknya itu adalah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ketika isyak kerinduan itu sangat mendalam, orang dia tidak akan pernah berpikir kepada makhluk. Kenapa? Karena demene wis muncak. Ya, kaya ngapa aja kan bakat demene wis muncak? Ya kan Sukawijaya kan wis njelasaken. Kakang demen wis tekan puncake demen asal bahagia senok rela tek ikhlasaken. Ayahihahihahi priwe nesi wa maksud aja kang lagi njelasaken tekang puncake. Puncake demen, jadi puncake demen iku apa sih kang? Puncake demen iku ridone Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi sebenarnya memenusa kuku tunggulati ridone Gusti Allah, ngindari bendune Gusti Gusti Allah. Kontraknya apa? Kontraknya yuk minuna billahi wal yaumil akhir. Jadi kontrak tekene kula lan panjenengan sami kita melakukan kebaikan bukan karena apa-apa, bukan karena siapa-siapa, tapi karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Termasuk kontrak ta juga bang biyen lillahi ta'ala. Wis kaje melu-meluan, wis cek tajukin ki rawatan sing bener, anggoan sing bener. Wis baru setoran jalan be. Nah iya mentok-mentok laka. Ya golongan karyawan Nirwana Mandala kongkon mancing tajukin. Nah iya wulan puasa kader ditangkap beli apa? Beli grotok bae ning kene, tukang trompet, tukang kendang, tukang piano. Apa? Ya sekalian bukan kene sahur kene beli. Wah, ya remek jaket tua kaya konan ya wis niatana ibadah maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi dalam kehidupan kula lan panjenengan sami kontrake apa aja? Kontrake inggih punika yu'minuna billahi wal yaumil akhir. Ketika kontrak ini dijalankan maka uripe bakal adem, bakal ayem, bakal tentrem. Ya gawe bagus karo tangga. Kenapa? Karena dikongkon ning Gusti Allah. Tanggane arep bagus arepan beli pujaring kono. Mun ya beli, bakat tanggane baik ya tetap baik maning, bakat tanggane jahat ya kita kebisa luwi jahat. Ya lalu apa bedanya lu dengan dia? Ya. Nah, ya termasuk kebaikan seorang istri terhadap suami. Itu diperintah oleh Allah. Maka lakukanlah kebaikanmu terhadap suami itu lillahi ta'ala, aja tergantung wong lanang. Mun menghormati wong lanang ya kepoko tambah sebel bae. Ya kenapa? Karena bayang lilir di gerayang langka. Ya akhirnya padu tambah sebel. Baik, jadi menghormati wong wadon menghormati lakine iku perintah saking Allah Subhanahu wa ta'ala. Kontrake yu'minuna billahi wal yaumil akhir. Kita mah dikongkon ning Gusti Allah. Tapi kalau bukan karena Allah, sesek wae suruh ngeldina. Digawe kakan wedang beli dinung pikiran apa wedangnya kita beli dinungku ya lah iya digawe kakan mangan beli dipangan kosi kita pegel-pegel kosi ora disenggol-senggol nah jan disugui nginung beli dinung pikiran disugui mangan beli dipangan pikiran setruk kurip kaya konenku. Tapi nalika nembakti maring suami itu lillahi ta'ala ya orang tak pikiri kita mau wong lanang teka tak sambut alhamdulillah. Lila wedangan kan digawe kakan wedang beli tinung tinung dewek putek-putek temen dikane geman ini saja dipikiri mbungkane ora gelem tinung disuguhi mangan beli dipangan mangan maning lemuk sura gugurane mun mah disuguhi wedang beli tinung dipikiri disuguhi mangan beli dipangan dipikiri ya akhirnya kebanyakan makan pikiran ketika uripe ake mikiri apa yang terjadi ya geli setruke
makanya supaya urip kulak lan panjenengan sami jangan terlalu banyak kepikiran, maka tekenlah kontrak itu yuk minuna billahi wal yaumil akhir. Kader sing ngongkon Gusti Allah, sing bayar Gusti Allah, aja khawatir ya ya anone mah kadang-kadang bakal dipikir-pikir ya manusia yang kenemenan uripku loh kenemenan aja Kang Lebandi. Iya bayangin mah lamun sampean ora duwe apa-apa terus tek modalin yang kita cek 200 juta kongkon dagangan, begitu sampean dagangannya laris sukses, modal tak modalin ning kita, begitu dagangannya laris sukses terus njaluk bonus ning kita, kudu diapakaken wong kaya kene ya maksudnya ya Kang Yana wong ora duwe tak modali ya pengen gawe shootingan, kamera langka, komputer langka, cegi kamerane, cegi komputere, cegi modale, dimodali kabeh berapa? 150 juta nyuting sukses, begitu sukses njaluk bonus, teka pakna bocah kinti maksudnya aja Kang, ya sampian urip ning alam dunia, jebral lahir oliye siapa? Gusti Allah, ngedek ning bumine siapa? Gusti Allah dipai pikiran ning siapa? Gusti Allah dipai tenaga ning siapa? Gusti Allah segala gala dimodalin Gusti Allah, begitu balik njaluk bonus suarga. Ya serak mikir. Sampeyan iki dipai duit 200 juta kongkon dagangan, dagangane sukses, begitu sukses balik maning yang dagangan kanggo sirabati dileg dewek. Wah ya balik njaluk bonus ya kok enak temen. Oh ya tadi ya wis wah makanya kudu ake ngucap alhamdulillah yang segala-gala wis dikersakakan ning Gusti Allah, tinggal karin jalanaken wis dipai modal Gusti Allah, wis dipai urip ning Gusti Allah, dipai napas Gusti Allah, dipai tenaga Gusti Allah, dipai suara enak ning Gusti Allah, terus balik masih pengen bonus wae konon yang ngalem-ngalem mulip karya konon. Udah berarti kontraknya, kontraknya itu karo Allah subhanahu wa ta'ala. Makanya iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, kontraknya gulak lan panjenengan sami iku lillahi ta'ala. Sawise iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, apa kaitannya ihdinas siratal mustaqim? Ya Allah todoka kendalane, todoka ken ya as-sirat al-mustaqim, sirat kang lempeng kang bakal gawe selamat ning kula lan panjenengan sami dunia sampai tekang akhirat. Diwalei kaya ngapa dalan mau siratal ladzina an'amta alaihim. Kenapa Gusti Allah dudu ngomong siratal mustaqim? Ya dudu dalane sampian Gusti dudu, malah Gusti Allah ngomongaken dalan kang mustaqim inggih punika siratal ladzina an'amta alaihim, dalane uang-uang sing wis dipai nikmat ning Gusti Allah. Maksudnya ya Kang, ketika kula lan panjenengan sami pengen selamat menjalankan kontrake Allah subhanahu wa ta'ala, maka kula lan panjenengan sami beli bisa niru Gusti Allah. Kenapa aja Kang beli bisa niru ning Gusti Allah? Karena Gusti Allah malaisa kamislihi syai, Gusti Allah beli kaya apa-apa, beli kaya ngapa apa-apa, makanya beli bisa ditiru. Siapa yang bisa ditiru adalah alladzina an'amta alaihim, sing aran manusia bisa niru ya ning manusia. Jadi hadis karo hadis, maksudnya aja Kang, makane bakal belajar tentang ajaran agama Allah subhanahu wa ta'ala dari mana? Dari manusia ke mana? Ke manusia, aduh langsung ke Gusti Allah ya mangsa ketemu wa. Makane, makane dalam kehidupan kula lan panjenengan sami perlu Kang arane sanad. Sanad itu apa? Sanad itu riwayat, sing endi kaya mau ka wanantara asale sing kipayin, kipayin ku sapa, ternyata kipayin iku dulunya tergabung dalam pasukan singa lodra yang dipimpin oleh Raden Taka. Berapa jumlahnya? Ya kan pitu rakan mauka ya sing tuane Kang Andan nglamaran tarung kimekidin terus kijo terus buyot biana terus kipayin. Jadi itu silsilah, jadi silsilah Islam kula lan panjenengan sami wong wanantara sing di ternyata kaki buyute sampian juga adalah seorang yang menyebarkan ajaran agama Islam. Makane siratal ladzina an'amta
alaihim dalane wong sing wis dipai nikmat ning Gusti Allah. Ning ndi wonge? Ya wong sing wis ninggal dunya. Kenapa aja kang sing dicontoh wong sing wis mati? Karena bahkan nyontoh wong urip masih ana salah. Nyontoh Hasan Bakhyuddin bener, lah bener sote sekian. Mana kakene yang ilok beli bener. Tapi bakal wong sing wis mati, ya sudah stop ketidakbaikannya. Kenapa? Karena wis mati, beli mungkin gawe dosa. Tapi bakal nirune wong urip, ya subhanallah. Apa maning ngembule karo rombongan artis, wah ngelob-ngelob kaya kolon. Ya, nah iya. Jadi kebaikan orang yang masih hidup itu masih ada kemungkinan tidak baik. Makanya perlu nih sanad di dalam keilmuan itu supaya apa? Supaya kula lan panjenengan sami belajar Islamnya ki jelas. Ya, makanya para alim sering dawakan laulal isnad laqala man syaa wa ma syaa. Lamun lakasanade uwong ki pada ngomong karepe dhewe. Apa yang bisa mengkat semua itu? Yang bisa mengkat semua itu adalah keilmuan. Dari mana keilmuan itu terbentuk? Dari sanad. Jelas beli sambungannya di ya kayak mau alhamdulillah peresmian tajuk langsung dipimpin oleh dzuriyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Habib Umar alhamdulillah teka ngeresmiakan musola. Alhamdulillah resmi gulaklan panjenengan sami bersanad mesti ngeresmiakan sanad ya jelas bakal Habib mah turunane wa beli kayak sampian beli pati jelas turunanku. Maksudnya beli pati jelas ya serok sambian anak putunya kipayin anak sing silsilai masih nyambung tekan kipayin kuburan kipayin ini pengen timbuj ya nah iya maksudnya aja kang anak yang soleh itu adalah anak kang bakti karo wong tuane awit kapan? Awit urip sampai tekan langkane. Makanya jare Kanjeng Nabi waladun solehon itu yad'ulahu anak kang soleh kunku adalah anak kang gelem dongakaken wong tuane. Warang kita wong wanantara uriping wanantara genaining wanantara ora ilok dongakaken kaki buyut wanantara beli kualat be untung sampean. Ya Allah wong anu jekang lakasin lupai weruh ya sampean ya kena ngapa beli gulati weruh. Dah iya, yong ya bakal menusa bakal beli kegulat ya mangsa ketemu mak ngeleng HP Android jangil je Android mah jangil so, tiap orang ngecek begitu ngecek beli dicul-culakan je. Halo, iya, lah iya sampai tekang paham, endah je terapi baik, jora apa Andin nak lipat kah, kader bisa ngeleng nih YouTube Andin mah, Andin mah. Dah iya, karo rombongannya Mas Al kayak. Jadi pramono nek sida dadi saksi beli kan wa. Ari kandhok pun kosi nyeracat kabeh. Hai elesane menti wa. Iya, tekan dis kana kinta kandha ka wa. Mundi ka memengandinan din yo ngengga. Ya iya jadi laulal isnad laqala man syaa ma syaa. Laulal isnad lamun laka silsilah keturunan laqala pasti wong ki bakal ngucap man syaa sapa bae sing ngucap masyaa karepe dewek sehingga ketika wis karuan wonge dianggepe sebagai kiai terus ceramah bakal kiai zaman sekin kudu suki bakal kiai beli suki konene beli dihormati ya berarti kan karepe dewek si ngomong kiai dianggepe ajaran agama konene. Ya kan makanya perlu nih sandat itu supaya apa? Supaya ilmu nih kulak lan panjenengan samiki jelas. Tapi langsung saja jekang kepada hadisnya, langsung kepada Al-Qur'annya. Baka beli wuru riwayat ya, kinki hadis tadudu, maknane apa, maksudnya apa, akhirnya kejebur. Ya makanya sering diomongakan, laulamu rabbi ma'araftu rabbi, walaulal ulama ma'araftul ambia. Kalau tidak ada pembimbing, kalau tidak ada guru, tidak mungkin kita tahu dengan Tuhan kita. Demikian juga ketika tidak ada ulama, maka mustahil kita akan tahu dengan para nabi. Makanya ketika gulaklan panjenengan sami kanda tentang penyebar agama nih Allah Subhanahu wa taala sampai tekang wilayah kang arane wanan lantara kian subhanallah wa apa kula mesekin kuwi senak teka disambut dirayang rayang dodok begitu srek kopine nyanding ngudude
nyandingi dewek kari udut madurung kita ko. Iya tapi ya wis lengkap lah jaburane wis lengkap akuane ya kopi kopi ini alhamdulillah. Ya kiai zaman sekini enak tapi kiai zaman pengen subhanallah ya kipayin tekan ning wanantara kidudu dakwah dikit babat alas dikit sawise babat alas wong langsung pada majing Islam ora wang lawan dikit ribet dikit dah karo siapa ya karo mau kau golongan silam-silam siluman. Ya makanya karena golongan siluman kuat-kuat makanya kan ditekakakan seorang Habib ning wilayah wanan lantarakin kanggo apa? Tameng ya lah supaya apa? Supaya silem-siluman golongannya ki baling ping wajahnya ki belipati nyerang ning umat Islam makanya ganjel gian supaya apa? Supaya Islam terus berkembang meskipun kadang-kadang kula lan panjenengan sami kang dadi wong islame menganggap kiai itu penting tapi kaya beli penting jare bahasane wong tua mah kepetik beli kewilang sing ngarane ustad kiai bahas aja kang iya bahkan ning janganan sing ngarane ustad kiai ku kaya salam lagi njangan berarti gulati mubes begitu pragat ja salame teka jangane dadi sing pertama diangkat ya Pak salam nggo apa iya usah kiai ning desa-desa bahkan ning jangan lir kaya dene salam bahkan ning bangunan ja Kang bahkan ning bangunan model kien usah kiai iki kehitungane kaya banyu wa maksudnya ja Kang ora ilok diitung padahal tajukin lamun laka banyu nih dadi beli tapi sorok takona susi karo suka entok pira yang entok jakang semene juta mah apa-apa batane semono pasire semono semene semono gendenge semono kayune semono banyu nih beli dihitung iya beli dihitung banyu iya semono entok gede nih entok gede wak gawe tajukin apaan sadurung balik entok gede tapi banyak beli lo kehitung ya ya sok pak urusan kiai ya sok wong wanantara apa-apa ngulati kiai sing gawe dan gawe arpan gawe umah marak assalamualaikum waalaikumsalam napa kiai kula ku arpan gawe umah bagus eku dina pak oh ya wis gawe umahe dina kuwen jam pira jam 8 esuk nek ini sing di wis Cirebonan bae bak Cirebonan berarti wetan kidul ngawitane ku nek ini ku sing pojok wetan kidul jam pira jam 8 ya no jek ya sekalian jek kira-kira tukangnya ajane sing keblaen jadi ya suledaken menyan do ngakaken tekan dengan kiai ku sing ngawit gawe tekian kaya iya gawe tekian kiai ne teka pragat gawe tekian waya nunjuk ya munggah suhunan kiai je waya munggah suhunan ku je sing ngendi dikit ah sing lor je jam pira jek kiai jam 2:30 munggah sing di munggah wis wetan kidul maning bae ya wis ya kiai konene ya pendongane jaluk menyane jak menyane wae dipai menyane suhunan munggah laka sing adzan napa beli bisa adzan tukangnya kis akhirnya ya wis ya kiai sekalian ya ton akhirnya kiai ne tekawa dong beduk munggah mengduwuran adzan masang suhunan pragat masang suhunan nutup alhamdulillah umay dadi undang maning beli ngundang maning alhamdulillah jek kiai umay gawis dadi kin majek kiai tulung jek kulane kuarepan syukuran umah kiai arepan digenai akhire teka maning gruduk sesantrine kamarhaba marhabanan sing ngawit neki ya masang bata ngunggah suhunan nutup gendeng sampai tekang syukuran umah ngundang maning kiai ngundang maning iku begitu umay dadi wis rapet kabe gendenge bagus keramike bagus bupete bagus anak kiai liwat boro-boro kongkon mampir ka iya beli iya jadi kiai ku kepetik beli kewilang wah bahkan ning bangunan kaya banyu lah bahkan ning dalan ya kan bahkan ning dalan kaya slender maksudnya ya kang sok titenana dalan wanantara lagi bubrak babrak sing teka ngulus apa slender pak ya dah iya waktu teka sing ngulas apa slender maning gilas bulak balik ya pasire teka sing menggawe siapa maning slender maning wah aspale teka sing menggawe siapa maning selentur awit awal selentur sing menggawe tapi begitu dalane alus dalane dadi motor pesanter-santer mobil pebalat-balap selender pengen mengah bloli
Iya. Lah iya, nah, makannya apa? Makan yang kene gula lan panjenengan sami. Belajar dari kehidupan. Ya tapi dak kate semono, yarane kiai, ya masih ngeruyu bae. Alhamdulillah. Lah wis pagawean ning imami tajuk ora jag beru jagat panas jagat. Oh dan ya wis ngerutuk bae mang. Mang ta juga ana pemilihan bisa aja melu-melu Ustaz Kiai mah. Tugasnya sampean ngimami. Ta juga ada makan masyarakat aja geger aja pada ribut aja pada tukaran. Kenapa? Karena dalam kehidupan demokrasi pemilihan itu adalah sebuah keniscayaan. Keniscayaan. Dadi ya kan singaran pemilihan ku dolanan wa. Dih, dolanan ya kan temenan-temenan so dejare sampean. Urip ku dolanan. Yo kenapa ya kan? Ya karena begitu dadi membu eman beli karo sampean. Iya beli. Iya beli. Yang bener jakang baik, jakang nyapa-nyapa sote sekian lagi nyalon wa. Nah kan sampean rakyat aja nemen-nemen di bebodok ada dodok bener ngumah aja gradak grutuk ya kian sehingga bener ruwet ki. Kumpulan mana maka calonnya anak pirang kena ki. Anak pirang nah, calon telu kena grutuk mene kita memang kuwukian kita memang kuwuk kian ya akhirnya ya wis ngoli sebagian karena sampeannya gelem lekan ya melekan yang salah sawi jin yang calon sing lorone mang sang irima aja kun memilu mana makanya kemenang nih nguma pilihan anak nih ngatine kita tadi wis menang bayi nguma bahkan menang bayi nih nguma lah kasih nyangka melu nih mendi akhirnya sing kanang ngirim sing kene ngirim lamun secalon serentengan telung renteng di kaki nah makanya wis menang. Apa mana yang kunlah kebagian-bagian? Nah, menang baik dia yang beli bro. Wah ini cocok. Kau nonor ya? Nggak iya. Nono dari gue ribut. Kenapa? Karena sampean itu yang dibela bukan siapa-siapa, tapi apa? Membela dirinya sendiri. Oh perang sor kita dua masa. Kok kita ngajaki uang begitu sing diajaki beli gelem akhirnya kan sebot. Ya beli. Nggak iya. Ila termasuk ya termasuk uang jamaah yang kene. Iya diajaki ayo maka jamaah sing beli gelem ya setan ya kunko. Dajak sembahyang di orang kelem jika iya beli kena kaya konon wawong ajakku ya si kenapa yang singarane wong ajakku priwen carane kira-kira gelem maka jare bahasane wong tua ma priwen carane kira-kira banyu bening kena iwake jadi ngajak wajah pepungkasan sudah mau diajak mang tajuk di orang kelem kalesan rombongan setan jisirakin kapir wadah ya wiskin mah. Ya iya, jadi wong ngajak, kira-kira aja ngejek. Wong rangkul, kira-kira aja mukul. Jadi priwen carane masyarakat kumpul dadi siji, gelem ngibadah maring Allah Subhanahu. Lah sing bayar siapa? Engkone sing bayar ki Gusti Allah. Kone je Gusti Allah jeng bayare priwen lah. Ya Gusti Allah mah bayar manusa ku ora angel. Ya Gusti Allah bayar manusa ora. Ora akel menusa bayar menusa sing iloke angel. Maka Gusti Allah masa sanalika nek gulak lan panjenengan sami gelem nurut, gelem anut. Ya maring Allah Subhanahu wa taala ning kono Gusti Allah bakal ngupai ridho ning gulak lan panjenengan sami. Bakal seneng kanggo gulak lan panjenengan sami. Makane bakal menusa kang ora syukuran ning nikmate Gusti Allah Subhanallah wa. Ya dosa sejen-sejennya masih ana pangapurane tapi bakat dosane beli syukur ning nikmati Allah Subhanahu wa taala subhanallah bahkan beli dipai genah ning Gusti Allah ya sampai ning hadis qudsi di ning salah sawijining dawu diomongaken man lam yasykur ala ni'mai sapane wong kang beli wong kang ora syukuran kelawan nikmate ingsun walam yasbir ala balai lan ora sabal ingatase balane ingsun faliyatlub robban siwayan cang lurua pangeran maning srob sampe tegas Gusti Allah bakal beli gelem syukur ning nikmate Gusti Allah beli sabar kelawan balak sing Gusti Allah los lurua pangeran maning terus faliyakhruj min tahti ardi wassamai metua sing bengi ubumine kita metua saking langitnya kita. Subhanallah wa dusir mertua masih bisa ngepel menguang bahkan dusir Gusti Allah arep mendi melayune jadi bakal wong ora syukuran tegas Gusti Allah ngomongnya makanya ilmu perlu sanad ki supaya apa? Supaya bener-bener nyambung ya kenapa? Karena orang yang sudah meninggal dunia kang arane sejarah itu sesuka-suka orang buat sejarah
Makanya banyak sejarah yang dipelintir dalam kehidupan. Kenapa? Karena sesuka-suka. Karena bakal kuburan maka terbeli bisa ngomong. Gawe kuburan terus diaku kinti wali negusi Allah. Asal si ngomong toko masyarakat banyak dipercaya oleh orang akhirnya ngantel. Nah iya makam selaweku Arya Damar ya sok dijelusuri. Masa iya Arya Damar monok-monok enak. Jadi siapa aja Kang Yai ditelusuri mana? Ya kayak bau bega sampean kan kaget. Oh dari Pangeran Dharma ku Benggala. Ya Benggala Benggali. Ngendi aja Kang mana perumahan kok? Ya Benggala Benggali mah kuburannya yang wilayah perumahan. Sing di Jakang sing gor sing ngelodra lurus gedung PGRI belok kiri lurus kok anak perumahan. Ning pinggir perumahan kono anak kuburan jejer loro. Kuburannya siapa? Kuburannya Benggala karo Benggali. Ngelakonnya apa? Ya bakal ngelakon sandiwara memau lakon Indramayu kahotan. Ya berarti harus ada silsilahnya jelas sanadnya. Ya Wiralodra tahun berapa abad berapa bukti-buktinya apa demikian juga ketika kulak lan panjenengan sami belajar tentang ajaran agama Islam dadi meneng mengenal Kanjeng Nabi dari mana dari sanad sejarah Kang Kang bener sing endi sanad sejarah sing bener ya sing menusa-menusa Kang kenal karo sanad sing guru karo kiyaine sing ketemu karo para haba ibkonene weru sifat-sifatnya Kanjeng Nabi yang bakal belajar blessing ilmu yang Kanjeng Nabi ku duwe sifat unik wa. Kanjeng Nabi bakal mangan ki pengene ning jaba ditonton ning wong Kanjeng Nabi mah supaya apa karena membuktikan saya juga manusia makanya Kanjeng Nabi rabine sangat supaya apa supaya jangan dianggap Tuhan karena Allah tidak beristri Kanjeng Nabi ne sangat. Kenapa sangat? Ya di samping untuk menunjukkan kemanusiaan, itu juga menunjukkan tentang kebaikan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa? Karena dalam kehidupan orang yang berani menceritakan kejelekan kita siapa? Rabine sampean. Sepira baiknya sampean, katon kabeh belange bahkan yang rabine sampean. Iya kan? Jadi orang yang berani menceritakan kejelekan suami itu istri. Maka lamun Kanjeng Nabi ne beli bener rabine sanga ya pating blarat ternyata langka. Langka sok. Cerita kejelekan Rasulullah sing rabine Kang sanga. Tapi baka Rabi Wanantara yo ya jamaning sanga siji be katon je. Anu je Kang suka ku mekonon ya baka komunitas gibah tengah yang wong nikah. Nah iya sok wong wadon sing dikandakaken blesake. Nglanane Kanjeng Nabi duwe rabi sanga. Lamun Kanjeng Nabi ne wateke blesak sipate, blesak temtune sing ngandhakaken keblesakane ya wong sanga. Tapi Kanjeng Nabi ora. Oh, kenapa? Karena saking baiknya Kanjeng Nabi. Jadi punya sifat-sifat unik Kanjeng Nabiku. Ya bisa melecet, bisa lara. Ya kan diserabati ning wong ya menjelut. Sakti ora Kanjeng Nabi, ora sakti. Ya, ya secara ilmu kerusulan kan beli hebat. Ya kita kan pengennya dua guru ku bisa mabur ya. Iya tapa beli Kanjeng Nabi wayahe mangan ya. Mangan wayahe puasa ya. Puasa wayahe lara ya. Lara dari halul basyariahnya tuh jelas banget. Nah, ketika tidak belajar dari sanad, Anda tidak akan pernah paham kenapa Kanjeng Nabi di serawate melecet. Kenapa baka ya dikena nguatu bisa menjelut. Itulah halul basyariah. Nabi juga manusia untuk menjelaskan kenapa karena Nabi Muhammad diutus setelah Nabiullah Isa alaihi salam akibat kehebatannya Nabi Isa umatnya sampai menganggap Nabi Isa itu adalah Tuhan kenapa karena saking hebatnya makanya segeblek-geblekannya umatnya Nabi Muhammad mangsa ngarah terjebak ke kekufuran, kekafiran mungkin aja kan nyembah-nyembah kuburan nyembah-nyembah buyut widadari orang nyembah orang apa tukang kuburan angger sing diwaca la ilaha masa ngucap la ilaha illallah sesat priwe nawite maksud e jekang hey wong sing durung ngilok manjing Islam umur sampai tekan umur sewidak tahun masih kafir begitu ngucap la ilaha illallah iku bisa dadi Islam sing kafir sewidak tahun terus ngucap la ilaha illallah bisa dadi
Islam. Terus mangsa, iya wong Islam wis sampe tekang sewidak tahun dadi wong Islam gara-gara la ilaha illallah salah gena-gena ning kuburan dadi kafir si priwe nawite. Makane. Ya, maka ajaran agama Allah Subhanahu wa taala dengan apa? Dengan sanad. Sanade sing jelas. Ya langsung saja kepada Nabi, ya langsung meng Nabi gayong angker. Ya, ini hadis. Hadisnya sanadnya bener beli, riwayatnya bener beli. Oke, sanadnya bener, riwayatnya bener. Tapi maknanya ki bener ta beli. Laisa minna man ghasyana. Bukan dari golongan kami orang yang berbohong di dalam kehidupan. Berarti keluar dari Islam. Ya bukan begitu, Bro. Hadisnya salah, bukan hadisnya yang salah, cara memaknaimu yang salah. Keluar itu dalam bidang itu, tapi yang dimaksud keluar bukan keluar dari Islam. Oh, ini aja gampang-gampang ngapir-ngapir akan uang. Ya kenapa? Kesana dibeli jelas, akhirnya enggak luang kapir kabe tadi ini. Kok pemusik alat musik sesat, itu alat-alat neraka. Wah, ya melas penyanyi manjing neraka kabe kok nenek. Nah, iya, basicnya dari mana? Ada basicnya itu dari niatan. Ya, ketika lagu-lagu itu membawa manusia itu sadar diri, mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala, berarti lagu-lagu itu mengajak kula lan panjenengan sami untuk kembali ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Dan rata-rata lagu itu kan menceritakan bab kehidupan sehari-hari. Gin geger nyalon kubu dongol, lagu tentang calon kubu. Lagune siapa? Kancil Kosle, itu apalan dong wanantara. Ya, nah iya. Tadi lagu-lagu itu tercipta dari mana? Dari tata kehidupan. Nah, tata kehidupannya nanti diambilnya dari mana? Dari sanad tentang keilmuan. Makanya ihdina sirotol mustaqim, sirotol ladhina an'amta alaihim. Dalane wong-wong sing wis oli ridone Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka sejarah itu penting, sangat penting. Ya, kayak mau be diceritakan wong wanantara, oh ternyata kaki buyute kita kukipain. Nanti jakan kuburannya kukipain, gula tanah dewek, masa kudu todok-todok nabai. Nah iya, sawise merun, ternyata gula lan panjenengan sami bukan turunan manusia sembarangan, tapi turunannya manusia-manusia pilihan Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya, makanya hati-hati, waspada. Makanya tajuk abang niki dibentuk untuk apa? Untuk mendadekakan kulak lan panjenengan sami balik maning mengdalane Allah Subhanahu wa ta'ala. Kelawan apa? Kelawan akeh muja-muji maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika kulak lan panjenengan sami gelem muji, gelem ngalem maring Allah Subhanahu wa ta'ala, maka ningkono kulak lan panjenengan sami bakal dibukakan kendalan maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Selamat uripe ning dunya adem ayem. Kenapa? Karena wis oli ridone Allah Subhanahu wa ta'ala. Akhirnya, ya akhirnya orang ngarep-ngarep engko. Kenapa? Karena dalam kehidupan kita juga kita sudah mendapatkan antara surga dan neraka. Kenapa? Karena surga dan neraka itu adalah simbol dari ridho Allah Subhanahu wa ta'ala, simbol dari sukhtullah. Masa aja kan? Iya. Yang namanya surga itu kan ketika engkau mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa ta'ala, maka engkau akan mendapatkan surga. Tapi ketika kulak lan panjenengan sami oli bendune Allah Subhanahu wa ta'ala, berarti oli neraka. Ngendi aja ngente ningkana ning alam dunia, termasuk ning alam dunia. Ketika engkau dihidup di dunia ini mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa ta'ala, maka engkau akan mendapatkan kesenangan yang luar biasa. Tapi ketika uripe kulak lan panjenengan sami kenang bendune Gusti Allah, maka sengsarane ya luar biasa maning. Wis aja nih ngenteni neraka suarga ning kana, ning kene ge bisa dirasakaken. Bakal urip oleh ridho Gusti Allah, bakal seneng, senenge. Tapi bakal urip oleh bendune Allah Subhanahu wa ta'ala, bakal sengsara, sengsarane. Maka sing dikejar apa? Ridho Gusti Allah. Ridho Allah Subhanahu wa ta'ala apa didawakan? Ridho Allah fi ridol walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidin. Gusti Allah seneng bakal sampean bisa nyeneng-nyeneng wong tua sampean. Gusti Allah kebendu bakal sampean gawe lara ati bae ning wong tua sampean. Diwarisi tanah, diwarisi empang, diwarisi dunia, dintokaken siji maning apa? Warisan agama Allah Subhanahu
wa ta'ala. Terus arep dibuang maning. Ya masya Allah, wis karuan warisan dunia, entok warisan empang, entok warisan karang, pragat kari si jimaning warisane apa? Warisan agama is makanya digawe kaken tajuk abang adidah supaya apa? Nutugakan warisan wong tua kumpul bebarengan belajar ajaran agama Allah subhanahu wa ta'ala tekaning tajuk ora bisa jek kabe wong awite ora bisa bisa nih dadi bisa belajar carane sing penting tekaning tajuk engko kana sing wuruki bakat beli wuruki wis kari deleng na engkana ngadeg melu ngadeg engkana rokok melo lo jampine aja kang jampine aja ngelangel rep sirep sedakep jampine reang pujare wong ning ngarep sedakep krekel ngana ngadeg melu ngadeg kana rokok melo rokok ngana tangi ya rokok aja kang jampine apa ya jangelangel subhanallah bisa beli bisa wis hajar subhanallah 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 ping pira setanine imam bisa jadi tungi maning apa maning kintrawe kebut-kebutan ngomong waca ping pitu dawuh subhanallah sepisan imamnya wis ami Allah nutugakan kari angel mudah-mudah gitu. Jadi begitu rokok, subhanallah, begitu imamnya sami Allah, wis melu tangi. Oli pira, engkogah ana malaikate dewek sinyatet. Iya. Oh, makanan ya. Iya, kenapa? Karena dalam sebuah perintah, yang paling pertama dan utama, apa? Njalanakene. Adapun bener tablini, ana malaikat sinyatet. Sampiannya aja melu nyatet. Ini dadi ini jagat ibur karena PDW. Kenapa? Karena uang melu nyatet. Orang diterima di sirama. Orang sah sembayangnya. Ini Bapak Tuhan Ira, saya sendiri makanannya. Sesek suwe-suwe ini ngerongokakannya. Nah, iya sing penting melo ngarep rep sirep sedakep jampine riang pujare wong ngarep sedakep krekep kana ngadeg melu ngadeg kana rokok melo rokok wacane apa subhanallah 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 pinggir setang ini imam engko waya takyat jekang apa jekang wacane beli bisa kari meneng mene jekang wong ning ngiringan maje pada umak komik ya sekali melu umak komik be iya yang umak komik ngomong apa ya sekali umak komik engko ngantar ning waca jampi wa ya terus kau nenek pribin bisa aja takon kau nenek engkogah anarga anarupa jelas? Maksudnya anarga anarupa ya sampian sing wacane jejak syarat rukunnya jejak ya bokat be bayarane jejak kin sing masih blekak blekuk potel potel ya bokat boleh bonus bisa jangelang sing penting memilu mangkat harapan kanggo harapan beli kukuwaya saweran mau libagian mungkin cakam kita mau roli, roli dah bongkane bongbong lagi mau buki sawiran sih lama turu bay. Nah akhirnya mau hanya sekedar roli pecingan, ya, nah, ya, sing penting di Wana Mandala, wae mangkat, mangkat, harap tinggu harapan, beli, terutama dalang tarlinge, ya dalang tarling arang-arang kenggur nih kanan, tanggap maning sedurunge puasa di Wana Mandala telung panggung mauli, dalang tarling beli mangkat. Dia ya wis priwen sura jagate lagi makenan ya disyukuri alhamdulillah asalkan ada dalang sandiwara dalang tarin ngembul mau kana kabian ada bulan puasa malah kasing diundang kecuali kian wa jalan mas di bulan puasa ga itu kape-kape jalan ya, jalan sote katur kembuka YouTube dewek-dewek ora ya iya joget dewek ngendang dewek ditembangi dewek disaweri. Ya itulah hebatnya seniman Indonesia khususnya bagian wilayah 3 Cirebon Indramayu satu-satunya seniman yang tidak pernah diurusi oleh siapapun wah gawe lagu dewek ngaran semen dewek ngarang dewek nembang dewek dijogeti dewek dituku ning tanggane di alam-alam sedulure bature wis dewekan kabeh wah seniman kene yakin urusan ditanggap tabli ampuh ya kan gini geger kinoli kine loli ya bis alhamdulillah disyukuri baik kenapa yakin rezeki sing Allah subhanahu wa ta'ala bukan hanya satu jalan Allah banyak menciptakan jalan untuk apa untuk membuka jalan rezeki ne kulak lan panjenengan sami makanya ketika kulak lan panjenengan sami yakin akan takdiri Allah subhanahu wa ta'ala ning desa wanantara aja maning kun calon ana telu taruh calone ana lima tetep sing bakal dadi yamong
mung siji, maka sampean masyarakat sing akur kader gak engko masing dadi siji aja selewa. Kenapa kau nenek kewirangan? Mau petong-tong, ayo dukung, bakal beli dukung, berarti beli akur karo kita. Begitu selesai beli dadi, kewirangan sirah. Maka nek aja kakian pedagdag, pedidik, biasa-biasa pak. Kenapa? Karena dalam pemilihan itu adalah sebuah keniscayaan, ini adalah sebuah permainan. Ada tewong dolanan, karwadi jekang, tukaran, mangga lagi pilihan mau jadi masalah, tapi selesai pemilihan, dulur mah dulur nira, tangga mah tangga, tangga nira. Ya, belajar dalam ning TV-TV kah, ya, ana tinju, ana bal-balan kah, ya. Ya, sing aran tinju kan lah, kasing bodohan kah, jari jotos-jotos, jari jungkel, jungkel, tapi begitu pertandingan itu usai, sang pemenang akan diangkat oleh wasit. Singkala ngerangkul, you are is the best. Kamu yang hebat. Kita sing ngaku ning kesalahan, ya selesai bubar. Bal-balan ya kan? Wah, karwadi ya karwadi zamane Persib karo Mitra Kukar kah? Striker Persib itu kan Zulham Zamrun. Mitra Kukar bekek diulure dhewe. Tapi semono karwadi ne ya temenan wah. Begitu Zulham nyerang, ya beke langsung tackle, sliding karo kakang. Beli kasih nyerang adine terus kakak ngajak di bek, ayo kang anjing na yo orang mau kawan wah. Dalam pertandingan ngotot, tapi begitu selesai pertandingan Persib memenangkan pertandingan itu, ya dirangkul adi ma adine kita kini maka nening calonku buka ya hendaklah seperti itu. Luru masa mangga kuat-kuatan loro masa. Selesai pemilihan, dulur ma dulure sampean, tangga mah tanggane sampean aja sampai praket calon kubu rajek dipasangi kabeh. Ya kun sing dadi sapa sing enak sapa sing tukaran sampean si priwen pada. Namangkane kecerdasan orang berpikir itu kontraknya apa aja kang? Kontraknya yu'minuna bil ghaib wal yu'minuna billahi wal yaumil akhir. Makanya konteks Rasulullah ketika berbicara kehidupan sosial, awal hadisnya man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Apa lanjutannya? Sok bae macam-macam kan lanjutannya. Ana sing wal yukrim gaifahu fal yukrim jarahu fal yakul khairan au liyasmut, macam-macam untuk kehidupan sosial. Berarti kontraknya kemana? Kontraknya adalah yu'minuna billah wal yaumil akhir. Berarti manusia yang hebat adalah ketika dia sudah menjatuhkan kontrak bahwasanya apa yang aku lakukan adalah berdasarkan aku beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka di situ rega bakal nanjak. Jadi orang masang tarif, buang wis gawe tarif. Dewek nirwana mandala, tarifnya berapa? Wis beli perlu ngitung, deleng lampu semandang kebiare bega, uang wis ngitung. Apa maning geleng penyanyi-penyanyi ini orang penyanyi kian penyanyi maka rangda kabe mau kakak. Ya berat beli orang lah iya jadi kamu jenama orang awak akan kita makin kion tak cek yang rangda kabe sih. Nah iya sing beli rangda kepoko dagangan kelambi kan mah. Iya, sing dagangan kelambi meru ora. Ndak iya. Kita kan diskandak wa kita kandak. Iya, jadi kontraknya yu'minu nabilahi wal yaumil akhir. Jadi apapun yang kita lakukan ketika kontraknya itu adalah yu'minu nabilahi wal yaumil akhir, maka sing bayar Allah Subhanahu wa taala. Tapi bagaimana sampean ngaji, sampean ceramah, tapi bakal kontrak ya bilik karo Gusti Allah, bakal ngundang kita kudu semene juta, ngundang kita kudu semene juta, berarti kamu sudah tidak teken kontrak dengan Allah, tapi kontraknya karo manusia. Maka ketika kontrakmu dengan manusia, maka atas dasar apa kamu meminta bonus kepada Allah? Maka sakane aja ndeleng penyanyi ini aja ndeleng seniman, siapapun ketika kontraknya yu'minuna billahi wal yaumil akhir, maka kaitannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Tapi sekalipun kiai ketika tidak kontrak yu'minuna billahi wal yaumil ana tejakan kiai sing ora kontrak akeh wae. Kiai sing gawe ni proposal wis birang-birang segini. Ya iya makanya kulang seri wanti-wanti ngundang kiai tolong diseleksi aja padu kiai baik. Yang deleng kiai padu sorbanan kublukan kiai durung tentu
Loh kenapa? Karena tukang tipu laki sing klambine model kayak ini iki. Ngono sing penting mah jubahan yo kang udeng-udengan sorbanan. Yang durung lawas ditangkap polisi ngelipat gandakan duit kah? Jadi pakaian itu bukan sebuah ukuran. Yang menjadi ukuran adalah perilaku dan keyakinan dia kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi untuk melihat keimanan seseorang, untuk melihat hebatnya iman manusia, jangan kamu lihat dari pakaiannya, jangan kamu lihat dari sholatnya, jangan kamu lihat dari puasanya, tapi lihat bagaimana dia memperlakukan orang lain di dalam kehidupan. Baru ketangguhan wong sarungan bae kuplukan bae jokang ora ucul-ucul ya bokat isin nutupi budak. Ya karena kupluk kula keurusan karo bener, Pak. Ya kan sorban enggak ada kaitannya. Apa bakal sorbanan terus kuplukan terus dadi wong bener? Iya durung tentu. Ada sorban regane pira, kupluk regane pira. Sing penting wani munggah ning panggung terus ngomong al mukarom al usad yang andel kabeh. Terus ngomong kola maning kola ya kader sing rongokaken Sukawijaya beli paham beli apa. Ya perangsane hebat bae ora. Nah iya makanya jangan pernah tertipu dengan pakaian. Bahkan pengen beruk ya ya tiltenana tututana. Jangan hanya sekedar melihat. Maksudnya aja kang, bahkan hanya sekedar neleng kok nenek kesasar. Sampian dalam kehidupan saja membedakan endi dodol, endi temblek landung, di kengelan bahkan di deleng baen. Wah ya bahkan yang piring gak jekang dodol durung tentu. Ngapa? Bokat anak ayam rada bangor. Munggah mang piring celetet, dodol tatemblek. Lah makane bakal pengen wuru kuen dodol tatemblek. Meken dikit bakal melmel dodol berarti. Bakal pelepas melek kinki. Ya, lah iya bakal diambungi wangi berarti dodol. Baka prengus lekin ki. Nah iya ngeleng ki ya iya baka hanya sekedar ngeleng. Ya kesasar mang sawurunga wah Hasan wak yudin hebat begini begini. Sekedar ngeleng kan kintilana wah anak sing beli bener ya. Makanya makanya selektif. Ya baka pengen itbak menggiai melun ngiai titenana dikit. Kinki bener duduk ya ini ki. Ya makanya wong tua kula kan sering ngomong Wak Yudin bakal ngeleng kiai sing hebat bakal pengen weruh kayak ngapa kiai sing hebat titenana ula. Maksudnya sih mbak bakal ula sing hebat sing nyokote mandi sing semburane hebat lah kasih bating kelayab. Maksudnya sok ula kobra ula dumung ana beli sing kelayaban ngelayab mati ukurannya itu lah. Ya nah, ya sing kelayaban paling golongannya ula dot. Maksudnya aja kang sampian bakal pengen gulat kiai sing duwe donga kang hebat, kiai kang duwe mauna, kiai kang jampine mandi, gulatane sing meneng. Sing beli kelayaban. Pasti kiai-kiai yang hebat paling menengen ning pondok pesantren, ngurusi para santri, iya kan? Ya yang warasaken para pasien. Bakal kiai terus mider tekang wanantara, terus bebeja nawak-nawak akan kita bisakin, hati-hati ulat dot kinti. Nah iya layap bay berarti ngumaya kan beli payu. Nah iya bakal sing payu ya boro-boro tekang wanan. Ntar ngumaya dewek gak beli. Beli ketanganan bak wis mider-mider tekang kene apa maning buka mambur menyembuhkan berbagai macam penyakit wis wak. Golongan sembar-sembur warasi beli bacine baik ini. Ya golongannya ulet dot sing bakal nyokot tuntune karika. Nah makanya bakal ulas yang mandi ya wis meneng urepe meneng sok ya iya sing hebat meneng nih pondok pesantren ya kan sampian marak mana gaya kudo ngantri kenapa? Karena beli ketanganan tapi bakal wis mider tekan kene beli payu berarti kanalnya kah nah, lah sampian si mider kita mau orang mider diundang wak. Nah iya makanya bakal ngundang kita ya bakal jadwalnya telat ya bongkar. Yakin mak, kok bisa jekang oli ya? Oli ya kenapa? Karena buku nih pak dibia kosong jelebak jengki. Nah wes cak, ambek emar ngoliran kini kaki taki. Sampai nih karena kebuka jadwalnya orang. Ya mau nyonya sih kau tok nambang jabat, bahkan suka gua jadi tok na buku ku. Wah ya liren kebeli bisa terebut pak ya orang kini. Wes alhamdulillah, barang tokang kene ini dikembule kau subhanallah beli pak. Iya sorean marawisan, pragat marawis kosidah. Wih, dalam kosidane besotan, wah.
Lah iya besotan randak. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah beragat kosidaan disambung karo dongeng bedar. Ternyata sejarah wong wanantara anak butune buyute kulak lan panjenengan sami kang arane Ki Payin. Ya Ki Payin ku adine Ki Muhyiddin. Bakal adine Ki Payine wadon arane Buyut Biana. Endi ya kula arahan. Dadi turunane Buyut. Ya oh berarti tua kita. Ya tua kita sote bakal ngemete sing jalur Buyut Biana, tapi bakal ngemet jalur Tinumpuk kula lebih tua, Pak. Karena apa? Karena bakal Buyut Tinumpuk arane Syekh Gagang Aking. Jadi suka kuwi saja ngaku tua. Kalau kita kan tua Ki Payin. Ya Ki Payin sote bakal ngemete sing Buyut Biana, ya kita enom. Tapi bakal ngemete sing Nuntung Tinumpuk, ya kita sing tua. Ya kita sing tegur aja kang, ketegur berarti Ki Kartia, Ki Kartia ku adine Buyut Tinumpuk, ya pada bendo maning kak, makanya gue saja ngelawan baikku karo kita ku. Nah iya, ya kalah bay, tapi buktinya panggungan bayang kalah orang. Enggak lah, Nirwana Mandala lari, selaris-larisannya Nirwana Mandala, yang sebulan paling tulung bulu panggung. Kita bisa sewidak kak, bakal disi kabiawan bengiki. Mesti nggak Depok bang ngeper tanding karo kita, Pak. Ya kenapa? Karena benginnya bisa double kita, Pak. Ya kita juga bisa rolling-rollingan paring pirang panggung, kakak. Lalu baka wajah nembang ke bagian Batu Nasar, Pak. Ya iya, sampai tekan, ya terkenal lah mancingnya ku. Penyanyi spesialis Ada Nasar, ya. Ya iya, masih sok di tenana. Baka suka karo sisi metu, dalam maning Ada Nasar. Ngarapnya gak gilirin maning. Iya tapi ya alhamdulillah serep-serepnya kekuat-kuat anune mah apa maning golongan tukang tabu ya tukang kendang setengah lima masih labu yang ruyu bae tukang kendang makana ya alhamdulillah makane alhamdulillah bengikian gulak lan panjenengan sami nyakseni ta juga bang dibuka secara resmi alhamdulillah. Ya apa nih pak kadrendeleng HP-HP ini dewek pada ribut pak Edika gimana nih? Itu maksudnya priben sampean ki? Oh terus? Ngomong ngawa terus. Iya yang kok terus mama sih anak tiru karo Bapak Raden karo Kaji Bu kan sing wong telu besa jam beli jejek sih. Ini gimana kita sih waya? Dewek kan terus-terus sote sampean kari dodok dengak. Iya pegel terus timpu ya selonjor, pegel selonjor ya balik selendian, kok si enak temen di kaki. Nah iya sih ngarepan bayar be meneng baik sih. Dika maning bayar beli apa beli kok terkari nonton ya wajah. Meneng gak wajar ya wel, kan sih ngarepan bayar, yang anu ini mampu bayar tak beli ini mah ya enggak. Ya iya ya kenapa ya enak ya bong bebarengan kayak kenen wa alhamdulillah. Nela, tenang mangsa burung, kakak. Kita mau tenang bae uripku. Nah, iya, ya makane sing tak angkat ku sengaja mau ke lagune matur kesuwun. Ya Pak, ya Mas, matur kesuwun. Kakang ngucap matur kesuwun. Nah, wis berarti bakal matur kesuwun ku judule alhamdulillah. Mau dijelasaken sing ngait alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Terus ihdinas siratal mustaqim. Kang kaya ngapa siratal mustaqim? Siratal ladzina an'amta alaihim. Terus ghairil maghdub walad. Wis pragat kan sesurat. Wis ngaji ku aja ake-ake wae sesurat. Kok kurang undang maning konon. Iya selalu ya alif lam mim kan yang kok bakal alif lam mim alif apa lam apa mim apa zalikal kitab la raiba fihi hudalil muttaqin. Yang dimaksud al muttaqin itu siapa? Alladzina yu'minuna bil ghaib. Berarti apa yang dimaksud dengan yu'minuna bil ghaib? Terus wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum. Ya kok bakal pengen tutukun ngundang maning sejen maning babek ya alhamdulillah. Lakin mas sampean arep omong terus-terus sarapan beli-belia jagat wis jam rolas luwih ya. Iya, ya kan sampean ya sing arepan pada sahur ki bengine kan. Iya wayahe mak. Masak ya beli masak wis kari unjalan sampe wah masak ya lah wae kono. Iya ya kon mah dibuntelaken ya ora nolak kan kita mah. Ya lamun kelingan kuwi diguyon kin makin nih.
Iya, ya temenan ya jadi bagus ya anune mah. Ya jadi aja Kang, yakin mah. Ya bareng-bareng enak, gula lan panjenengan sami, alhamdulillah. Jadi ya wis ayo tinggal kari dedonga, muga-mugia tajuk Abang Adidah puniki ya angsal rahmat lan barokah Allah Subhanahu wa ta'ala. Didadekakan tajuk Kang bakal nungtun gula lan panjenengan sami nuju keselamatan dunia sampai tekang akhirat. Amin ya rabbal. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi syai'u lillahi lahumul fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim wa ladh-dhalin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'ama yukafi mazida ya rabbana wa lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanika. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal 'afafa wal ghina. Allahumma nawwir qulubana bi nuril qur'an kama nawwartal arda bi nuri syamsika wa qamarika abadan abada. Allahumma ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هذا دعونا كما مرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. برحمتك يا أرحم الراحمين سلام قولا من رب الرحيم. وامتاز اليوم أيها المجرمون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر وببركة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Semantan mawon saking kula kurang langkung nyuwun agunganipun pangapunten bilail hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.